Yang pan loro ratri mung cipta pukulun tanana liyan kaheksi mila katur kantu domani prasaksat ragen ulun pangasumambah mungging patanto Prabu yang kagungan to sing sem saksa sampun prapti katonasta pukulun bulat ten Sri Narapati Rama dewaning sun Jagat Dewa Bathara jagat pangestungkara. Yayi Prabu, kula kakang peremban wonten pangandika ingkang adhawuh. Biar padhang narawangan raos sing manah pun kakang kadidene lumampah ing wanci panglong kepapak obor 1000. Nanging sanadyan mekaten padhang ing manah kula wau sawetawis radi surem sabab kendhih dening raos ewet lan pakewet. Menapa to dene kula kok matur mekaten? Ing ajeng sampun kulaturaken bilih sawetahipun garing Astina. Menika wonten sandhap pangwaosipun Yayi Prabu Abiyasa menebak mangke pun kakang kadhawuhan tumut damel kerampungan. Sami ugi pun kakang taksih kepingin nyahak wewenanging Kanarendran Paduka. Mari saing menika kula mung ngentosi dawuh Paduka Yayi Prabu Dipayana. Kados pundi mangke sinten ingkang kedah trep anampi lengseraning kaprabon Paduka Yayi Prabu Dipayana. Pun kakang ngatumbut ngembat sarta nimbang-nimbang.
Mugi-mugi kula saged nindakaken cocok kalian menapa ingkang dados pareng paduka Kakang Panembaning Talkondo. Kulup nggih. Dastra-astra kula Rama Prabu wonten pangandika ing ngadhawuh kiraku kulup Dastra-astra wis ora bakal aringa midhangetake kaya dene kang padha dirembuk iki mau prakara lumunturing kaprabaning sun. Wasisaning mangsa kala wis nyaketi yen to rasa mestine yen to pun Rama nglenggem ngrasakake kamukten. Anggrang-grang lumbuh dampar. Wancine wis kudu tumuli lumuntur marang sira kulup Dastra-astra. Mula kanthi rasa legawa pun Rama dina iki ana stinggil masrahake piyageming kaprajan negara Ngastina. Sira ingkang ingsun patah gumanti kaprabaning ingsun ang lenggahé dampar jumeneng narendring negara Ngastina awa paton sira ingkang tinemu pembarep. Kanthi dasar mangkene aja dadak tuwuh rasa ringa-ringa tampan kanthi seneng kang sarta lega legawaning atimu. Katatangnya nangis masasih troning jas sumadot Patipatato yitmani ken kambah maragyo analongso nanuto Rama ingkang sampun sami sinandhang dening limrahing tumitah sinten tiyangipun boten rumaos manggih kamulyan pun kanugrahaning saageng-agengipun jagat sampun ngakeni yen negari Ngastina menika negari ingkang agung negari ingkang ageng nanging kawuningan Rama terus temen lampan kula wontenipun kula netesaken leluh ingkang adres kados dineres menika labet anggen kula ndodho ing bab kuciwaning gesang kula inggih senajan kula menika pinanggih pembayun sami-sami putranipun Kanjeng Rama Prabu Wiyasa nanging menapa badhe saged sampurna anggen kula mangreh praja amengku para kawula menawi wonten salah setunggaling indriya kula ingkang cacat
menawi kula mboten perlu matur kathah-kathah. Pandule ingkang kirang permana, panyawang ingkang kirang cetha, tumingal ingkang boten gamblang, anyawang ingkang ketingal namung peteng, saengga kula boten saged mestani kawontenan setunggalipun, endi sing kedhuwuren, endi sing ketendheken, endi sing kurang, endi sing kakehan. Iya margi kutiwaning gesang kula ingkang nandhang tata netra menika menapa badhe sampurna menawi kula dipun pasrahi kumantos kaprabon Paduka Kanjeng Rama Prabu. Boten murung namung badhe andhedher wirang turta menawi kelampan mekaten. Menawi kelampan kula ingkang madheg Narendra Negari Ngastina. Mboten wurungan saknggen-nggen namung badhe wonten cukulan wisa mandi. Saknggen-nggen badhe wonten tetukulan wisa mandi ingkang winor daru beksi. Badhe pinten ewu cacahing pepejah. Badhe pinten yuta cacahing sesakit. Badhe pinten haksa ini cacahing tiyang ing sami ketingkrangan. Badhe pinten leksa cacahing tiyang ing sami tumindak culika. Tandala culika Durjana saya badhe ngreba. Amargi para tiyang ing kula rehaken menika wau tetela sami mboten pitados dhateng ing kula dipun titik saking anggen kula mboten saged maspaosaken kawontenanipun jagat raya. Mari saeng menika kanthi awrating manah kula peparing kanugrahan Paduka Kanjeng Rama wau kula kunduraken wangsul. Kula sukalila namung ngraosaken kamukten ingkang saklintiring sih Paduka Kanjeng Rama Prabu. Duh, anakku nggih. Dustarastra. Wonten dawuh. Sumendha rasane atiku bareng midhangetake aturmu kang banget nalongso. Nanging kawula ora ana jamak lumrahe. Wong dadi ratu iku ora ana kang ngembani. Ana ratu mesti ana patihe. Dadi kabeh mengko lumadening pranatan. Sira mung menang marintah. Kedadiane pasrahna marang kang kawogan. Nang yo tansah kudu tok awat-awati nganggo srana pirang-pirang panemu murih rahajaning negara. Inggih. Nadyan mekaten Rama nyuwun pangapunten. Kula mboten saged nampi lair tusing batus. Mbok penembahan. Apa nggih Dustarastra? Kula nyuwun pangapunten. Nadyan dipun peksa, kula tetep mboten saged nampi. Ki menawi cara nanggen kula mboten saged nampi wau kula nampi dedukanipun Kanjeng Rama menapa dene Kanjeng Penembahan. Gesang kula sawetahipun kula pasrahaken. Nadyan dipun jur dipun luluwa. Nadyan pinagas sing jangga kula lair batos kula lega-legawa. Katimbang mangke kula namung badhe damel wiranging kula warga ageng negari Ngastina. Dustarastra kula Penembahan. Ya. Ucapmu sithik wae ora menceng saka kanyatan. Dasare pancen mengkono lan sak mesine
upamane sira kulup ngrumangsani marang kuciwaning uripmu. Mung ngene ya, Nggih. Kira-kira sapa sing kudu gumanti keprabaning negara Ngastina yen sira gelem nampa lumunturing keprabaning Kang Rama. Inggih, Rama Prabu apa nggih? Wonten ban apa kulup? Mugi-mugi badhe atur kula menika mangke sampun ngantos dados tetukanipun Kanjeng